Ono kidung rumeksa ing wengi teko ayu luput to ing lara luput to pilai kabeh jin setan datan purun paneluhan tan ono wani miwah panggawe olo gunane wo luput geni atemahan tirta maling atoh tan ono ngarah ing awak mami guna duduk pan sirno saking loro pan samyo bali saking omo pan sami miruda welas asih pandulune saking praja luput kati kapo tibaning wesi saking wisatawa satu kala luput kayu aeng lemah sangar songing landa kuani wong lemah miring miang paki pone merak paku pakane warak sekali natian arco yang sekoro asat temahan rahayu kape apan sariro ayu ingi teran kang wito tari rinekso molaikat sakatahe rasul pantati sariro tunggal ati Adam uteku baginda esis pangucap kuya Musa napasku napingi salinue napi aku pamir saning wang Yusuf ing rupaku mangke napi Daud swaraku
jeng Sulaiman kasekten mami Nabi Ibrahim nyawaku Idris ing rambutku Baginda ngali kuliting wang Ketih daging Abu Bakar singgih Balung Baginda Ngusman Sumsum ingsun Fatimah linwe Siti Aminah Panyuning Angga Ayub ing ususku mangke Nabi Nuh ing cecantung Nabi Yunus ing otot mami Netroku ya Muhammad Pamuluku Rasul Pinayungan Adam Sara Sampun pepak sekatahe poro nabi Dadyo sariro tuh